deh. Ya apik-apik ke. Sing tunggal ilmu lan guru kalian kula ampun nggodha. Repote dadi dagel. Kosek. Wes ana. Lagi salare kok mbok suwoke mbok deke. Piye to? Iki sapa sing lagi repot? Piye. Iki kowe kotake aja mbok tutuk. Kotake aja. Ora. Guan kali. Wes. Mari kowe ngene kono suwuk. Ya wes. Wes ngono aku ora ganggu. Repote dadi dagel. Piye? Mas, aku yo bolong. Masa bolone Mas Gareng to? Heeh. Nggih napa mboten? Hidup mboten. Ya tak buono to cah mesake. Oh, iki tabuhi to. Ya. Dwijo iki. Ya. Ya dilegani yo cah tak bui mesake cah. Ya. Repote dadi dagel. Saon. Iki jamane wis jaman modern kok isih ana tabuhan lesung. Lah wong kene iki sis kamling ya sik digalak. Ya digalake ki nduk tak sewake gamelan sakmenake iki nggo apa? Dadi tabuhi gamelan siji-siji. Iya no. Ya tabuhi siji cah. Percuma no. Ya siji-siji. Do rungokno senengane ora nglegani wong tuwek. Iki lho, godhong kates iso gawe lega kok. Ya tabuhi siji-siji. Ya Mas Gareng, wit. Repote dadi dagel. Kayak film horor. Panjen yogamu iki diampun. Oh, masa napus. Piye? Napus siji-siji. Maksudnya siji-siji iki. Waduh, notasine siji-siji. Nek nabuhe bareng jreng. Oh, alah. Oh, durang kok ya. Ya, dikongkon Dwijo iki sing genah. Ya. Oh, ya. Repote dadi dagel. Dan sasuka mreng kahir. Dagelan jenenge. Dadi ngene Mas, perkara nggon lakon iki. Wedan. Nek wis ditabuhi trimo. Ora nembang ora patek. Aja nesu. Yogamu iki panjamu sakmenake iki. Apa? Sing CS karo aku gur siji. Sapa? Sing gambang tok kae. Nggih ta Pak De? Sore mok. Ora no. Jawabane nggih Pak De, krungu ora. Oh, TLK. TLK. Marane Bojonegoro ora ketemu karo biasane dadi rada gelo. Alah, ora iso. Aja nesu. Mbak Niken, aku anggere anyer kamera iki tak dol lho. Mriki Mbak Niken nambani Mas Gareng ben ora nesu. Loh, kok lak delok anggere Niken sing nembang ditabuhi. Ya ora? Rame-rame ngoyak doro mabur muluk aduh. Rame mekola alon-alon wayune kesandung-sandung kopi darane dewe udan jeneng kupon akademi ora kopet putrang kanteng kompen dewa asat makan mokai wadai akeh kakek bandar kupone aton